Nomor 6. Omonge digawe-gawe. Dikawes-kawesne. Dimandek-mandekne. Dadak yakin. Mbok sumpah ta. Kuwi nyang apa teko omong. Hah? Ben dianggep Cara Jawa nu mbok cekek ta lho. Ben dianggep tenang. lek ora dianggep aku rugi apa lek aku sing ngomong. Mboten rugi. Aku mesti terima ngomongi ta. Gugur kan ya kono ta. Nggih. Iki lho kudune iki. Kudune iki. Oh dadak mandek nih. Iki lho nyang apa? Ya bahaya. Bahaya. Weh. Omong kemenyak, cara wong wedok kemayu, dikawes-kawesne. Ane perenisan sak piturute. Ha iki kanca bayane lesan kaya ngono kuwi. Omonge sak umbro. Wah, alhamdulillah. Ya, kalau Niki bab Pancabayane lesan. Sing akehe 20. Sing nomor 1 omong sing ora mantangati dunya lan ora mantangati akhirat. Sing nomor 2 leluwian le omong ngetupus ora nang isine. Omong kobat. Sing nomor 3 ngomong sing batal. Wong ngomong batal iki omong sing piye to? Omong sing batal kuwi sampeyan kok dadak ngomongne menange wong main ki lho. Oleh apa? Ndak oleh apa-apa. Kok mendeme wong omben kok omongne kuwi lho oleh apa? Ngomong batal kuwi. Kok ngomongne sifat-sifate wong wedok kuwi lho pernah apa? Kuwi omong batal kabeh. Kaya ngono kuwi ora mathuk bahaya. Sing nomor 4 padu pasulayan padha ngengkele bener. Ndak eneng sing gelem gak ngalah salah sitok. Kuwi Pancabayane lesan. Akibate kaya jago tarung. Sing kalah karo sing menang padha banyoke. Kok nganti neng pengadilan senajan menang dedel duel bondone entak nggih torok. Sing kalah bondone dirampas padha kesote. Iki para padu. Sing apik
lek sampeyan bener ngalah ngaku salah. Gawe mareme sisi. Ya wis pancen aku sing salah. Ya wis lepatku ngapurane. Jane bener. Kuat ta imam niku. Dan ujian nih. Belajar. Ujian belajar sabar. Belajar. Lah iso kuat dijamin karo Gusti Allah lho. Dosa nang akhirat kan omah ning swarga sing paling dhuwur kok. Lah trek kuat. Belajar. Soale amrih ora gawe gelone wong. Ben marem. Kira-kira piye Pak Hadi? Musuhe ben marem ngono kuwi. Berat. Berusaha. Nggak mungkin. Nggak mungkin. Iki kelas wali. Kelas wali to. Iya. Dudu ukurane awake dhewe. Lah awake dhewe kuwi karo musuhe dongane ya elek banget. Lek terus salah. Dawuhe Kanjeng Nabi gelem ngakoni salahe. Pancen age wis salah. Ya sak pira ngapurane. Karo Gusti Allah dijamin kene manang swarga. Panang wong nang pengadilan ngaku salah. Mboten wonten kados Ora, aja nang pengadilan. Ning kantor desa diklumpukne ngono ngaku. Nggih pancen kula sing salah. Ngono iki kira-kira kuat para. sing engkel-engkel. Kadar diladhe pamong-pamong ae lho. Ya ya. Ya. Wis ngaku mung teko. Wong nang dalan ngono dirubung wong kon cara tabrakan no. Sapa sing ngaku salah? Mboten enten. Nggih pancen kula sing salah. Ngono eneng apa ora? Mboten enten. Oh, aku biar ra kuatno. Wis kur ngono ora kuatno. Monggo kuwi genah sing salah. Wong liya ero delok-delase kuwi. Lah. Oh, nya ora lho. Sing nomor 5. Padu pendapat bab agama pasulayan. Iki saling nyalahne. Islam nyalahne Katolik, nyalahne Kristen, nyalahne Buddha. Buddha ya semono uga nyalahne Islam, Katolik nyalahne Islam. Padha padandengan. Rusak kabeh. Agama wis genah, lakum dinukum waliyadin. Agamamu wis genan dhewe. Agamaku ya tangge dhewe. Padha Islame siji penemu. Inna amaluna walakum amalukum. Rohmu ngono ya selakona ngono. Rohku ngene tak lakoni. Aman. Wis aman kuwi. Sing perlu disadari ngelmu agama sing ngulama pasulayan kuwi makur sempalan-sempalan pang cilik-cilik lho cara wit memang. Punjere pangi gede-gede padha kabeh. Kuwi pang cilik-cilik kuwi lho.
Gusti Allah siji, nabine siji, kitabe siji. Padha kabeh. Bumi. Salat, zakat, puasa, haji padha kabeh. Prae nang wong Islam. Salat maghrib 5 rakaat barang ninggal. Ora nang jagat ngendi. Wacane ya padha kabeh. Fatihah kabeh. Ruko sujude padha kabeh. Wis dibuktekne nang Mekah. Lek salat padha. Sing beda sing sunat-sunat kuwi. Nang sing tambahan sunat ta wasa kuwi kadang sing beda. Iki